Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged mbangun paguyubaning murid-murid dalem Gusti, paguyubaning umat Katolik ing lingkungan-lingkungan sumrambahipun nggih ing tengahing masyarakat wilayah setasi paroki kanthi sak sae-saenipun. Waosan Injil dinten menika tasih nglajengaken kados pundi Gusti Yesus paring tuntunan dumateng para murid dalem anggenipun bangun komunitas kemuridan. Yen ingkang sepisan Gusti Yesus ngersakake supados semangat spiritualitas bangun paguyuban boten namung amargi taat hukum nanging ugi batos ingkang tansah penuh ing kamurnian, kasucian, niat-niat sing apik. Aja ngasih niate awon kanggo mbangun persekutuan. Laning dinten menika Gusti Yesus tasih nglajengaken kados pundi para murid dalem dikersakake supados nggadahi integritas pribadinipun. Lan kanthi integritas menika para murid dados pribadi-pribadi sing cetha, ora ambigu, ora abu-abu. Nek iya ya iya, nek ora ya ora. Supados menapa kanthi integritas kepercayaan sing bisa dibangun para murid anggenipun ing sakmangkih martosaken kratoning swarga lan panebusan dalem Gusti menika gampang dipercaya awit apa sing diomongke lan kenyataane kuwi padha. Nah, Gusti mboten ngersakake anggenipun bangun paguyuban menika mencela-mencele. Wingi omong iya, sesuk omong ora, esuk dele, sore tempe. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab gangsal ayat 3-3 ngantos dumugi 3-7. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, kowe wis tau krungu manawa mbiyen marang para leluhur didhawuhake, aja sumpah goroh, nanging padha tetepana sumpahmu marang Pangeran. Nanging aku kandha, aja pisan-pisan sumpah, aja demi langit, awit iku damparing Allah, aja demi Yerusalem, awit iku kagungane Sang Nata Agung, aja demi sirahmu, awit kowe ora kuwasa gawe putih utawa irenge rambutmu saeler wae. Iya, kandhakno iya, ora kandhakno ora. Sakliyane iku asali saka piyala. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula, katuntuna kawula
sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, pangandika dalem Gusti dinten menika magayutan kalian sumpah. Kadangkala sumpah menika dipigunakake rikala pengin bangun pasrawungan utawi mulihaken pasrawungan sing nate ternoda utawi gagal. Awit setunggalipun menika boten pitados merga pengkhianatan utawi kesalahan, mila lajeng dianani sumpah. Sanesipun menika sumpah dipigunakake kangge meyakinkan orang bilih apa sing ditindakake, apa sing diomongake kuwi bener. Mila wonten sumpah pocong, sumpah demi langit lan bumi, lan sanes-sanesipun wonten ing pangadilan menika para saksi utawi tiang-tiang sing badhe nyaosi katerangan utawi paseksen disumpah riyin supados apa sing diomongke kuwi bener. Para murid dalem dikersakake Gusti supados aja gampang sumpah utawa malah aja sumpah. Awit tumraping Gusti sumpah menika magayutan kalian kuwasa sing agung. Sumpah demi langit menika damparing Allah, sumpah demi Yerusalem damparing nata agung, sumpah demi sirahe dhewe awake dhewe randi kuwasa mutihke pongirengke rambut. Ning nek jaman saiki wonten pewarna rambut nggih. Temtu kemawon ingkang dipun kersakaken Gusti ing ayat pungkasan. Yen iya kandakno iya, yen ora kandakno ora, sakliyane kuwi saka piyala. Para murid dalem dikersakake supados dadi wong sing cetha, rasah mencela-mencele, rasah kakehan kepentingan, ning ya apa anane blaka suta. Nah menika sing temtu boten gampil ana ing urip bebarengan. Awit menapa yen kula panjenengan ningali gesang kula panjenengan sakmenika nggih, kadangkala siji karo sijine menika asring lelamisan. Lan kadangkala ugi awake dhewe anggenipun menehi paseksen utawi keterangan, kadangkala tanpa awake dhewe goleki kebenarane. Apa meneh nek wis nang media sosial nggih, ana berita apa, informasi apa, kadangkala awake dhewe langsung nyandai tanpa verifikasi iki keterangan iki bener apa ora, keterangan iki, informasi iki sesuai kenyataan apa ora. Kadangkala awake dhewe ora peduli. Sing penting nek viral utawa kerep banget keterangan utawi informasi menika akeh ana ing media sosial terus dianggap kebenaran. Nah menika sing kadangkala dados salah setunggal tantangan awake dhewe sok-sok arep omong iya kangelan, arep omong ora ya kangelan, terus golek amane abu-abu. Nah menika tantangan anggenipun bangun integritas lan martosaken asung paseksen menggaing kasunyatan. Kadangkala yen kula limbang-limbang urip jaman menika ora mung magayutan kalian teknologi modernitas, informasi sing global sing awake dhewe iso ngerti. Mbuh informasi kuwi bener apa ora ning kan yen awake dhewe buka HP kabeh iso awake dhewe ngerteni. Ning uga uripe awake dhewe mirungganipun ing Indonesia menika kabeh kaya-kaya dipolitisir, kabeh dinyatakan merga ana kepentingan. Ora ana sing murni, ora ana sing tulus, ora ana sing suci. Kathah tiyang menyatakan sesuatu merga duwe motivasi, duwe kepentingan. Saengga nggih pernyataan-pernyataan menika lajeng digawe ora apa anane. Gusti Yesus ngersakake anggenipun bangun komunitas paguyubaning murid aja ngasik dibangun kanthi susunan pribadi-pribadi sing ora cetha, sing ora transparan, sing ora tegas. Yen iya ya iya, yen ora ya
ora, aja ngasi mencela-mencele, aja ngasi esuk dele sore tempe. Mugi-mugi kula panjenengan sami saged dados pribadi-pribadi sing cetha, ampun ngantos awake dhewe tanpa sadar termasuk bagian pribadi-pribadi sing ora cetha. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.